Mbah Tris. Mbah Tris mantan sopir soloan. Gak melaku mas? Ten mas. Dalam apa? Ada supir. Kena supir. Lambung neng mas. Ya, mungkin mana? Betul melampah jenah. Melampah. Melampah bintang. 5-6. Jenan badhe pesen apa oleh sing teng griya? Yang sambel, Pak. Yang di rumah mudah-mudahan selalu mendoakan supaya sehat selalu. Amin. Oke. Ya, enak-enak. Iki kok udah iki gak mlaku ta, sampean? Betul mlaku ta? Ijane kok pide jenar. Ayo enak lagi. Mbak Sri. Mbak Sri. Aja ta aku baratus kok digrojok banyu. Aja. Pak Dukul jenengan mlampah pinten to Pak asline? 56 nggih. Oh nggih. Iki asli wong Magetan panekan iki. Ora tau mulih ta Mbak? Aku mulih tahun 60 iki. Oh mulih. Cil. Ucil. Suasana garasi Sugeng Rahayu. Bis-bisnya podo parkir kabeh. Mas, buat melampah. Melampah pintan biasa nih. Helm? Oh, pitu songo. Wong Bature melaku kok malah neng garasi. Lali ya, anu nih. Lali nggih. Lho. Ya Allah, Mbah Tris. Mbah Tris betem lampah Mbah Tris. Dalem? Lho sakniki nglangsir. Oh, nggih. Sehat nggih. Sehat. Pak pripun? Nembe ketinggal meleh. Mari bae. Oh, mari bae ton. Weh, ngopi. Pak, kok ditutupi toh Pak? Es. Suasana pagi hari di garasi Bus Sugeng Rahayu. Bus Sugeng Rahayu 7072 Surabaya Jogja yang baru datang.
gak melaku dah. Orang melaku dah. Hel? Ya. Hel Yas. Bedos. Kasbon aku. Balik. Saya balik. Pak Imam iki. Dua sapu. Salam kanggo Adi apa iki? Hah? Salam kanggo Adi apa iki? Tuh Pak Imam iku 7210 iku.